diboten teng Masjid Aqsa, diboten teng Baitul Maqdis, maka dimakamkan di samping makamnya Gusti Nabi Yakub, dimakamkan di situ bersama-sama dengan Nabi Ishak dan seterusnya. Iki kisah enten sanjang kados mboten niku, kisahnya seperti itu. Mugi-mugi kita saged ziarah dhateng para aulia, para anbiya, para mursalin dipun pinaringan sehat walafiat kados mboten niku. Wa bi sanadil muttasil lil Imam Bukhari qala dika sinten Imam Bukhari hadasa wis critakaken ing kita sapa Ubaidullah bin Musa an Syaiban saking Syaiban an Hilal saking Hilal huwa kang utawi Hilal iku al-Wazzan aran al-Wazzan an Urwah saking Urwah an Aisyah saking Aisyah radhiyallahu ridani sinten Allah Gusti Allah ana saking Sayyidah Aisyah anin Nabi saking Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sinten Gusti Nabi fi maradihi ing dalem gerai Gusti Nabi alladzi kang mata sedo wafat sinten Gusti Nabi fi ing dalem marad ngendikane la ana wis melaknat sinten Allah Gusti Allah al yahuda ing wong Yahudi wan nasara lan wong Nasrani ittakhadhu kang padha ngalap sapa al yahud wan nasara kubura ambiyaihim ing pira-pira kuburani pira-pira nabini al yahud wan nasara padha ngalap masjidan ing masjid. Qalat ngendika sinten Sayyidah Aisyah walaula dzalika walaula lan lamun ora ono walaula dzalika lan lamun ora ono utawi mengkono la ana mengkono la ana la abrozu yakti podo ngedengaken sapa kaum la abrozu yakti podo ngedengaken sapa kaum qabrohu la abrozu yakti podo ngedengaken sapa kaum qabrohu ing kuburane Gusti Nabi alaihi salatu wassalam ghaira anni angin sesungune ingsun ghaira anni angin sesungune ingsun aksha iku wedi sapa ingsun aksha iku wedi sapa ingsun wedi ayyut takhoda ing yen to den alap apa kubro ayyut takhoda yen to den alap apa kubro den alap masjidan ing dadi masjid masjidan ing dadi masjid. Niki salah satu daripada alasan kenging nopo mulai Gusti Nabi dipun syariaten ngantos sak mangkin area makamnya itu betul-betul tertutup. Nah, terus ketutupnya itu mboten kok terus mulai zaman kerajaan Saudi mboten. Bahkan nalikane Sayyidah Aisyah tasih sugeng, Sayyidah Aisyah akan memerintahkan agar kuburan Nabi ditutup total. Nek badhe ziarah namung teng jabani kamar mawon. Terus niku kamar sing daleme Sayyidah Aisyah. Kemudian Gusti Nabi dipun syariaken teng mriku. Gusti Nabi dipun syariaken di tempat mana Gusti Rasul nggih hari-hari di rumah itu. Selepas Gusti Rasul dipun syariaken, segera Sayyidah Aisyah memerintahkan kepada sahabat yang ada untuk menutup rumahnya Gusti Nabi, ditutup plek, dikunci, digembok, sehingga tidak semua orang bebas masuk tepat ke makamnya Gusti Nabi. Ingkang badhe ziarah namun tenjabani kamar mawon. Sakniki nggih ngoten niku. Zaman dulu ya seperti itu. Zaman dulu kados ngoten niku, sakmakin nggih kados ngoten niku. Dados tidak semua orang
bisa masuk ke area dalam. Nah kita badhe ziarah namun teng jabani mawon. Seumpami enten orang-orang tertentu, tokoh-tokoh tertentu badhe ziarah teng kuburan Nabi, boleh masuk ke rumahnya Nabi, tapi tetap pas di area makam tertutup total. Terus misalnya di makam niku enten napa niku semacam pagar besi ingkang kuat menutup makamnya. Terus niki pagar besi, kemudian makamnya Gusti Nabi, makamnya Sayyidina Abu Bakar, makamnya Sayyidina Umar. Kemudian pagar besi lagi di atasnya, di luarnya niku dalam Gusti Nabi yang kita semerap sama niki. Terus berlapis-lapis, memang seperti itu. Dan itu sudah ditutup semenjak zaman Sayyidah Aisyah Rumiyin. Terus begitu wafat, tidak semua orang bebas menziarahi mboten saged. Hanya sebagian orang kemudian uluk salam terus berjalan terus ngoten niku. Nah, kenapa kok Sayyidah Aisyah seperti itu? Keranten Gusti Nabi beberapa hari sebelum wafat, Gusti Nabi nanti dawuh, qala fi maradil ladzi mata fihi la'anallahu al-yahuda wan nasara. Orang-orang Allah akan melaknat orang-orang Yahudi. Allah akan melaknat orang-orang Nasrani. Allah melaknat orang Yahudi, orang Nasrani. Kenapa kok dilaknat? Karena mereka menjadikan kuburan-kuburan para nabi sebagai masjid. Niki ciri khasnya orang-orang Yahudi. Ciri khasnya orang-orang Yahudi, ciri khasnya orang Nasrani itu menjadikan kuburannya nabi itu dados napa niku dados tempat ibadah. Nek tiyang Yahudi dados sinagog, nek tiyang Kristen dados gereja. Niku teng Al-Hebron, Nabi di Madinatul Khalil. Niku makamnya Gusti Nabi Yusuf, makamnya Gusti Nabi Ibrahim, makamnya Nabi Yakub, makamnya Sayyidah Sarah. Itu komplek makamnya para nabi itu ngriku. Enten masjid, namanya Masjid Ibrahim Al-Khalil. Ageng masjid. Nah, masjid niku dibagi kali. Sing pinggir ler niku area tiang-tiang Yahudi, sing pinggir kidul niku area tiang-tiang Islam. Dados teng masjid niku sing pinggir ler niku masjid tiang Yahudi. Otomatis tiang Yahudi lek salat, lek sembahyang Yahudi niku ngedep makamnya para nabi. Dados nyembah makamnya Nabi Yusuf, makamnya Nabi Zakaria, makamnya Nabi Yakub. Nah, tiang Islam boten, masjidnya tiang Islam itu enten sak kidule makam. Dados menawi salat membelakangi makam. Dados sing niki masjid, dateng wingi niku enten makame Nabi Ibrahim, kalian makamnya Nabi Ishak, kalian makamnya napa niku Siti Saroh ngriku. Sehingga tiang Islam nek salat boten sujud dateng makam boten, tapi membelakangi makamnya Nabi Ibrahim. Akhirnya mari terjadi sing kados ngoten niku. Sedangkan tiang Yahudi betul-betul menjadikan kuburnya Nabi sebagai masjid. Sing kula semerap kados ngoten niku. Ini makanya Gusti Nabi mengatakan seperti itu. Mereka itu dilaknat oleh Allah karena mereka mendirikan masjid di kuburannya para nabi, seakan-akan mereka tidak menyembah Allah tapi menyembah Gusti Nabi. Milo mendengarkan hal seperti itu, Sayyidah Aisyah begitu Nabi wafat segera menutup area makamnya Gusti Nabi, tutup total, dibuka nalikane wafatnya Sayyidina Abu Bakar untuk kepentingan memakamkan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dibuka malih nalikane wafatnya Sayyidina Umar untuk kepentingan memakamkan Sayyidina Umar. Matur wonten pun tidak pernah dibuka lagi kecuali oleh petugas-petugas khusus. Nah, niku. Sing kita mboten semerap, petugasnya kados pundi niku mboten semerap. Hanya sing kula nate mirengaken Abu Yazid Muhammad Al-Maliki nanti dawuh bilih piyambakipun nanti
diperkenankan masuk ke area makam. Nah, di area makam oleh penjaga makam diperkenankan masuk ke ngriku. Seringkali lah ada cerita-cerita yang menunjukkan karomah-karomahnya beliau itu ada seperti itu. Rumiyin tiang-tiang Yahudi Nasrani nate berusaha untuk mencuri jasadnya Gusti Nabi. Pun nanti niki zaman singen, zaman perang salib niku. Enten tiang Nasrani niki kesepakatan kita akan mencuri jasadnya Gusti Nabi. Ada dipun colong. Maka mereka pura-pura dados tiang Islam, menyuruh 2 orang yang wajahnya mirip orang Arab. Maka 2 orang ini menyewa rumah yang rumahnya dekat dengan masjid, tepat di area makam. Lek singen griyane tiang Medina dempet kalian masjid. Lek sampeyan lak mboten. Rumahnya dulu dempet kalian masjid. Maka 2 orang Yahudi niki, 2 orang Nasrani niki nyewa griya teng mriku. Griya tepat di sampingnya masjid, tepat di sampingnya kuburan Gusti Nabi. Nah, tiang kali niki bendinten bening injing niku sedekah. Semua orang Medina dikasih nafkah oleh dia. Wis pokoke sedekah mboten karo-karon katahe. Yo duit, yo panganan, yo roti, yo gandum dan sebagainya. Hampir tiap hari. Betul-betul terkenal sebagai orang yang paling dermawan. Wong Jowo di Medina nyewa omah saking masjid, saking makam, tapi romane luar biasa. Nah, ternyata tiang niki nek dalu niku melakukan aktivitas tanah dipun keduk, terus ngrowongi tanah. Terus 1 meter, 2 meter, 3 meter. Sing maksudnya nopo? Makin menawi sampun dugi teng makame Gusti Nabi, terus dipun colong jasadipun Gusti Nabi. Orang-orang Medina nggak ada yang tahu, sama sekali nggak ada yang tahu. Boten semerap. Ulamanya ya nggak tahu, keamanan juga nggak tahu, tentara sekuritinya boten semerap. Maka pada 3 hari menjelang growongan ini sampai ke makam Gusti Nabi, niku Khalifah Amirul Mukminin Sultan waktu namanya Sultan Nuruddin Zanki. Sultan Nuruddin Zanki niki bapake Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Niku ngimpi dipun dugeni Gusti Nabi. Sing isine Gusti Nabi niku sambat dateng piyambakipun. Wahai Nuruddin Zanki, kamu ini kan seorang khalifah, kamu seorang sultan. Hanya kamulah yang bisa menolong saya saat ini. Hanya kamu yang bisa menolong saya saat ini dari gangguan 2 orang ini. Dipun dudingaken namine tiang-tiang kali niku wau. Dipun dudingaken 2 orang ini. Maka segera khalifah niku raja niku mengutus utusannya. Ada apa ini kok sampai saya ketemu Nabi, mimpi bertemu Nabi, dengan Nabi seperti sahabat harus nangis-nangis. Ada apa ini? Maka piyambakipun segera hari itu juga mengutus utusan untuk berjalan naik kendaraan secepat-cepatnya menuju ke Medina. Ada apa di Medina? Maka begitu sampai ke mriko, niki utusan niku wau, niki seorang menteri besar yang cerdas, melihat keadaan sekitar. Ada apa ini ya? Nah, terus ngoten-ngoten meneliti semua penduduk Medina satu persatu, diteliti. Tidak ada yang macam-macam, tidak ada yang melakukan kegiatan yang mencurigakan. Maka kemudian hari yang kedua dipadosi malih, sampai hari yang ketiga Sultan Nuruddin piyambak dugi teng Medina. Dengan cepat piyambakipun dugi teng Medina. Kenapa? Karena dipun impeni malih kalian Gusti Nabi. Niku. Khalifah niki dugi malam hari pas udan deres, jawah sing boten karu-karuan. Di mana waktu itu tiang kali niki
pun kantun 3 meter mawon pun dugi makame Gusti Nabi. Artosipun apabila malam itu mereka menggali lubang, pasti akan sampai kepada lubang makamnya Gusti Nabi. Tapi dalu niku udan deres boten karuan. Udan deres sehingga piyambakipun tiang kali niki boten saged nerusaken pekerjaan. Wis menawi terus meni isu-isu. Meni awane wis karek 3 meter. Nah, pada malam itu Khalifah Sultan datang. Habis subuh piyambakipun mengabsen semua penduduk Medina satu persatu, 1 orang, 2 orang, 3 orang, terus sampai absen yang terakhir datang tiang kali niki. Loh, iki wong loro lak rupane sing persis dalam mimpi saya. Maka dipun cepeng, dipegang, ditangkap 2 orang tadi. Yang Medina sabar, wahai Sultan, ini orang penduduk luar Medina. Tapi ini orang paling dermawan, orang ini tiap pagi dia memberikan sarapan gratis, tiap hari dia memberikan tunjangan gratis. Dia tidak mungkin melakukan macam-macam. Tidak, ini firasat saya jelek kepada orang ini. Maka dipun cepeng tiang niku tiang kali, lajeng terus dipun tangleti. Sampean rumahnya di mana? Di sana rumah saya. Di mana? Terus Sultan, di mana rumahnya? Tunjukkan rumahnya. Begitu dipun duduh griyane, maka seketika semua orang terkejut. Ternyata tenggriane enten lubang terowongan yang mengarah ke makamnya Gusti Nabi. Sing seumpama dalu niku kegiatan menggali terowongan diteruskan, pasti akan sampai pada makamnya Gusti Nabi. Sampai kados wonten critanipun. Akhirnya segera orang yang ditangkap, dihukum mati. Dan kemudian rumahnya dibongkar, terus kalian Sultan, kemudian area sekitar makam niki dipuncor kalian cor tembaga. Kirangan zaman sakmonten menenten teknologi kados wonten niku. Dicor dengan cor tembaga, cor besi, cor timah sing tebal mengelilingi area makamnya Gusti Nabi. Nalikane zaman Sultan Utsmani dibuka malih cor-coran iki, dipun tambahi malih kedalamannya sehingga tidak akan mungkin orang sampai menembus makamnya. Iku cerita zaman Singen, zaman perang salib Singen, ada upaya-upaya kados seperti ini. Mugi-mugi makamnya Gusti Nabi tetap terjaga, kita saged ziarah teng makamipun Gusti Nabi. Dibinarikan sehat walafiat, umur kang panjang, selamat sakit dan penyakit insyaallah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa tadi? Napa? Faqala al-Aziz. Om Jaya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa qala andika sinten Mujahidun Imam Mujahid itu ya. Ardul jannati utawi bumine swarga iku min fiddatin saking perak wa turabuha lan utawi debune jannah iku miskun minyak misik wa usulu sajariha lan utawi pira-pira oyot-oyote pira-pira wit-witane jannah iku fiddatun perak
wa afsanuha lan utawi pira-pira pang-pangane jannah iku lu'lu'un mutiara wa zabarjudun lan inten zabarjud wal waraqulan utawi dedaunan wasamarulan woh-wohan iku tahta zalika ing dalem ngisor-ngisore mengkono-mengkono aksaruha lu'lu'un wa zabarjud. Faman mongko utawi sapane wong iku akala mangan sapa man iman hale ngadeg lam yudi mongko ora nglarakaken apa samar hi iman waman utawi sapane wong iku akala mangan sapa man jalisan hale lungguh lam yudi mongko ora nglarakaken apa samar hi iman waman utawi sapane wong niku akala dar sapa man mutajian hale turu miring lam yudi moko ora nglarakaken apa akul simar hi iman suma moko kari-kari karo amal sapa Imam Mujahid wa dzullilat lan den parekaken apa kutufuha pira-pira dongkolane woh-wohan swarga tadzlilan kelawan marekaken temenan yakni negesaken sapa mufassir kuribat wis den parekaken apa samrotuha woh-wohane kutufuha woh-wohane jannah hatayana lasu pemerkoleh ing samrot sapa alqaimu wong kang ngadeg wal qaidu lan wong kang lungguh wa an abirah saking abirah radhiyallahu muga ridani sapa Allah saking Abu Hurairah kala ngendika sapa Abu Hurairah walladzi lan demi zat anzala kang wis menurunkan sapa alladzi alkitab Al-Qur'an ala Muhammad ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna ahlal jannati sumun ahli swarga iku la yasdaduna iki padha dadi tambah-tambah sapa ahli jannah dadi tambah apane jamalan kegantengan kebagusani wa hasanan lan tegese kebagusani kama yasdaduna kaya oleh tambah-tambah sapa menungso sapa ahli jannah di dunia ing dalam dunia tambah-tambah haroman ing mangsa kuwone dipun riwayataken saking Mujahid iki muridé Ibnu Abbas. Imam Mujahid seorang tabi'in yang mendapatkan mewarisi ilmu tafsirnya Ibnu Abbas. Piyambakipun tinggal di Mekah, wafat di Mekah. Saja Ardul Jannah ketika menafsiri ayat wadullilat utufuha tadlila. Dipun tafsiri pripun? Bilih swarga niku tanah yang diinjak itu dari perak. Dari perak. Cara kasar niku aspalane kok perak. Tapi mboten sing panas. Aspal saking perak, lantainya dari perak. Wa turabu miskun. Enten debune, abune enten debune breduke niku saking miskun, saking misik. Misik niku nek kita yang semerap, misik niku minyak. Padahal asli misik niku sanes minyak, tapi gumpalan. Misik sing asli niku gumpalan. Dados gumpalan getihe kijang. Darahnya kidang utawi darahnya tikus tapi sing khusus. Mboten tikus sing griya-griya mboten. Tapi tikus yang khusus kemudian kijangnya khusus. Nah, di mana menawi kijang niki dalam keadaan tertentu terus nopun sikile disepak-sepaken teng petengi. Maka akan meletek petengi terus medal gumpalan darah niku namine misik. Dados bukan berupa cairan tapi berupa gumpalan. Makin teng wadah gumpalan iki dibuka makin kepiar. Kados bledug ngoten niku, kepiar. Nah, dikumpulaken, nah itu namanya misik. Makin tiap butiran debunya dicampur kalian minyak khusus, dados minyak misik namanya.
Terus minyak misik yang kita kenal di Indonesia niku pun ping pirang ewu dipun lipat gandakan niku punan. Terus pun KW ping pira ngoten to kasare. Boten cuma KW 1 2 boten KW ewonan punan. Saking mahalnya, nanti gram-graman. Kalau nanti semerap pun dados minyak asli tadi. Teng ngajeng Masjid Haram niku ditawarkan 1 gramnya niku nedhi kali real. Kali real itu berarti sekitar 4 jutaan. Betul 4 juta, 6 juta nek sak mangkin iki, 6 juta sak gram. Nah, sopo kate minyak sak gram 6 juta. Itu sego goreng lebih piro ya. Tawakan wonten niku. Terus niku paling murah terus sih. Paling murah terus sih. Tapi niku wau pun campuran kalian minyak khusus. Enten malih namine ambar. Ambar itu disami minyak tapi dari dalam lautan, dari dasar lautan. Enten ada mengatakan tanaman namine ambar, enten malih niku buahane kotoran hewan namine ambar. Nah, ini kita sing kata biasanya hanya hidup di daerah Arab mawon. Terus ambar niku wau berupa busa. Satu hewan tertentu mengeluarkan busa khusus, nanti busa dipun kempalaken. Gini larang ya niku, luar biasa mahalnya. Namanya minyak ambar. Nah, bincang teng swarga debunya itu dari minyak dari misik. Nah, terus boten saged dipun bayangkan pripun wangi ini. Wa usulu sajariyah fiddotun. Enten wit-witan tapi oyote kok perak. Buh ya orang mau ceritani. Terus dahan-dahannya dari mutiara, dari intan, dari zabarjud. Daun-daunnya wassamaru alwarq wassamaru ada di bawahnya. Nah, terus napa niku terlihat berkilauan keranten pang-pangi saking mutiara saking inten, di mana buah-buahnya buah yang sangat lezat yang tidak pernah ada di dunia. Hanya ada beberapa buah-buahan yang di dalam Al-Quran memang akan dijumpai di surga, tetapi rasanya tidak akan mungkin dijumpai di dunia. Kados apel, anggur, terus buah delimo, itu semua akan muncul nanti di surga nanti. Faman akala qaiman lam yudhihi, di mana begitu indahnya wit-witan iki wau wani umpama tiyang niku badhe dahar nek ngadeg ya langsung sok njupuk sak kata-katai, umpama kali lenggah ya sok njupuk sak kata-katai, umpama kali tilem pun ugi saged njupuk sak kata-katai. Karo turu karo metik wawani moro-moro mengkelung piyambak. Umpama piyambak lenggah nggih saged mengkelung nalikane lenggah, umpama ngadeg nggih saged dipun burut kalian adeg dan seterusnya. Niki kenikmatan swarga niki, kenikmatan surga yang sedemikian hebatnya ini akan kita ambil, akan dipun pundut tanpa ada biaya apapun, tanpa ada maharnya, tanpa ada biayanya, tanpa ada apapun. Cukup kita niki taat datang Gusti Allah, cukup kita niki takwa datang Gusti Allah, cukup kita niki manut perintah pun Gusti Allah Gusti Rasul, maka akan diberikan surga dengan segala macam isinya. Iki bulan Rejab niki cara kasare bulan kita niki nandur tanduran sing makin dipun pundhut nalikane Ramadan. Bulan Rejab kanan bulan Sa'ban nandur tanduran lagi dipanen nalikane bulan Ramadan. Nah, panennya kapan? Panennya memang bulan Ramadan, tapi menikmati panjenengan itu makin teng alam swarga. Mugi kita pinangan umur panjang, saged ngalami Ramadan terus-menerus insyaallah. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antal alimul rahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana warzuqna alladhi yanfa'una rabbika qina wa qina wa qarabati lana fi dinina ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina